wong urip tansah kebak ing panggonda. Mula ayo sing eling lan waspada, limang wektu padha lakonana. Aja milih karo bojone tangga. Oh,
Rangiro dadi yen kaya ngene kowe kuwi wis tak anggap tonton ngalor ngidul ngetan ngulon bendinane jebulane kok palsu kabeh kandhan promosine Pak Rekno Gunawan komplet wis sumadyo prabotan acan-acan
Orelia, mong
sambat Pak Yadi sapa sing nulungi. Garang saiki wis mukti ninggal aku kekati manuk nuri mencana setiap tepeng hati nanti kapan so aku wis kebaco terus no ya mong sriramu sing katon ono moto yen wengi ra bisa turu Love.
Sampur monggo enggal joget. Sabda panita ratu. Susu sapi
gede kasiati goni meres besok lan sore murni murna kapi murni kaya tresnaku sejati aja bingung mas urip ning kono tansah rimo mangane prasaja susu murni murna kapi murni kaya tresnaku sejati aja bingung mas urip ning gunung tansah nrimo mangane prasaja Oh.
yen tak sawang katon pantes sak solae nyoto gendes luwes sapa wong sing ra kepencut najan brengut imbo saya patut kenyang gunung gawe bingung lencer kuning manis dasar lawung saya kedudut hatiku yen to nyawang esem lan kuyu suwe-suwe yen tak rasa jroning ati tuwuh rasa tresno kapan pisane katakan sesandingan lan endom katresno kumring sliramu kenyang gunung aja lali aku kok aja gawe ku jiwa katresnanku iki imbang thank you.
gelembung besok kapan jaga susung wonten sah semaya ya jalo opo jalak niko warno ya sing prasojo matang siro nyembadani opo kai sandang lan pangan kopan lapo wes pasti aku mokti maru opo kowe bakti aku bakti rekondang wis gotong royong oh besok kapan jaga susu kansa semoyo macan aku turang rujuk ya jalo opo jaluk nikomarlang sing prasojo apa wae sandang panganku kopan es di aku mau di maru mas aku kue bakti aku bakti bercandang ya gotong royong.
kasih Mas. Mas Warlese mati. Bapak-bapak ingkang pikantuk sampun dipun rantos ibu-ibu.
Thank you.
paripurna, Pak. Matur nuwun. Langen besal kakendhelaken sawetawis dipun sambung dinten tandhaipun. Matur nuwun. Hey.